Mir, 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 mir. Rasane kerumungan wah malah turun. Mir, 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 mir. Iki jauh apa lin? Ngono. Ngancani turun lagi. Turun lagi. Oh, alah keleman kok ngancani turun tok. Lho. Lah kowe teh ngendi lek? Ini tembe apa lin? Nangkel. Rasanya ngelih ya. Lah kok njelek temen apel ra jajan mangan angin kok kowe. Terusus. Lah nyowe kuwi kok mau bobo tapi kae nek Pak jajahe wegah. Lah Pak luru kabeh kok ayam. Yo mau ayam lho. Bakar ayam bae nak yo. Jar-jar iki sih. Yuk. Apa, Pok? Ini nyum. Yuk. Iki tuh tak mau paling. Heeh. Mendune kok pancen aku iki ora tangi ragal caplun nom-noman tae ah. Tangi lo. Pak bakar ayam ngantuk. Apa bakar ayam? Yuk, ayam sopo? Ayam tonggo lah. Yuk. Coba. Wis olin. Yo ra. Lah ayam sopo? Tonggo. Lah dosa ra. Dosane nek si nek loro kali dosa ora. Yo alis ah. Yo ra. Yuk kono nyoro yo. Ya ayame kok kene lin. Piye yo? Ndi? Iki kene. Heeh. Aku sing jaga kene yo. Sing jaga kene. Ah, ngawasi. Yo nyebrai caluru kok. Ah, siap. Wis kok. Kuwi masih jaga kene banget. Oke, siap, kowe. Ngono ana wong ngembur. Yo. Oke. Ini sih gede. Mana gede kayak. Wah, ana tembelek, Bro. Tembelek iki. Iki gede iki. Gede iki sing ngene bae sing gede. Jak. Oh, lah ye. Ya kayaknya. Wah, kan gede kan, oh. Gede. Tapi koyo cekal cepet. Yuk, gede sih beres iki dibakar. Yuk, enak. Cepet. Lagi ndak ono wong. Wah, ono wong. Wah, dah kiri-kiri ngendi kae kandang ayamku dijukoti ayame kowe. Dasar maling kowe. Bajingan kaya tak